Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina kitaba Fathul Ilah. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Wasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bi ngulumihi fit daraini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ngene iki kok buselo. Nek niku wis kebak. Ngilan itu ya. Nak pengen dadi ucapan ya iki. Kamu nak pengen dadi ucapan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam ngertiya sapa sira annal abda sak temene utawi kawula iku innama khuliqa anging pestine dititahake sapa kawula lingibadatillahi ta'ala kanggo ngibadah marang Allah Ta'ala binasi qaulihi ta'ala kelawan nase pengendikane Allah Ta'ala sing ngendikane Allah dadi nas nggo menungso dokon ngibadah unine wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ma'uridu ora ngarepake sapa ingsun minhum saking para kawula min rizkin saking rezeki wa ma'uridu lan ora ngarepake sapa ingsun ayut ngimu yen to ngekeki pangan sapa kawula ni ing ingsun. Innallaha sak temene utawi Gusti Allah huwa hiya utawi Allah iku ar-razzaqu zat sing paring rezeki dzul quwwati zat sing duweni kekuatan al-matinu tur zat sing pasti kang matin. Ngerti ya bahwa kawula sing tembung umum jenenge menungso niku dititahake tujuane kurkon ngibadah marang Allah Ta'ala. Garis bawahi tenan niku ora main-main. Kawula dititahake niku kurkon ngibadah marang Gusti Allah. Nganggo ngendikane Allah sing niki wis dadi nas.
kudu nas tali pati lho. Terus ana nas terus nas tali pati. Nas tali pati. Terus piye kae burine? Nas niku nek cara awake dhewe nganggo toke. Ngendikane Allah. Wis ditok karo ngendikane Allah ditok. Tok niku ketuk palu. Ditetepke ngoten lho nek wong sidang ditetepke nganggo ketuk palu. Diniki wis dinas karo Gusti Allah ning ngendikane Allah sing Allah ngendika wa ma khalaqtul jinna lan ora nitahake sapa ingsun al jinna ing jin wal ingsalan ing menungso ya illa liya'budu kejaba supaya ngibadah sapa jin karo menungso ni ing ingsun. Mula niku harokate kasrah niku ni. Padahal nek niku misalkan ming sekedar isim jamak utawa fi'il mudhari sahih akhir utawa fi'il lima jenengan tau sinau nahwu jenenge fi'il lima. Fi'il lima niku istilahnya tak budani tak buduna yak budani yak buduna tak budina ngene ya. Ha niku rak fi'il lima kudune na ora oleh kasra. Yak buduna karena fi'il lima. Ning kok niku kasra sebabe nini niku mewakili makna ingsun bukan kok ming dheweke kabeh ngono mboten. Ketoke perkara sepele ana makna niku jenengan rawiro. Nek kuwi ana makna rawiro njak ra dimaknani jekon wiro. Illa liyak budunani nek asline iki illa liyak budunani ning kepanjingan lam taukid utawa lam taklil lah ora taukid maknane supaya niku lam taklil lam alasan liyak budu terus dilalae kepanjingan mutakalim ingsun dadi ora liyak buduna ning liyak buduni ora liyak budunani engko ndak malah mubeng-mubeng. Alah diterangke ngene iki ya tetep mubeng-mubeng kok ya. Padha wae ya. Padha. Ya wis ngene wae. Ingsun Allah ora nitahake jin karo ora nitahake manungsa kejaba supaya do ngibadah marang ingsun. Do ngibadah marang ingsun. Manembah marang ingsun. Nek nganggo ayat niku wong urip kok darang ibadah niku wis dosa lho niku karena nulayani ayat niku kok nggih. Wong kon ngibadah kok ora ibadah. Niku berarti nglawani Gusti Allah. Dosa kok ya ora ngibadah iki tetep dosa. Lah kok Allah hakon supaya kon ngibadah marang ingsun Allah. Oleh ingsun Allah hakon ora kok ben ingsun oleh keuntungan saka kowe sing do takon utawa ben ingsun oleh rezeki saka kowe sebabe kowe nandangi gawean ingsun utawa ben ingsun iso njaluk pangan ning kowe utawa mekoleh pangan saka kowe. Iki nek juragan ngene iki kok ya akon won kon temandang nandangi gaweane niki kok juragan oleh keuntungan. Ya misalkan kaya panjenengan niku mandor gampangane terus akon tukang akon laden
Dadi tukang karo laden do nandangi gaweane jenengan. Niku mandor utawa pemborong oleh keuntungan. Wong nika niate akon golek keuntungan. Terus kaya jenengan Bu, dadi juragan ning pasar nika terus nggunakake karo ngecake tenaga, ngecake karyawan. Nika jenengan oleh untung. Ora patek kesel gaweane wong wis ditandangi karo karyawane ning jenengan oleh bati. Oleh rezeki, oleh pangan wong batine kena nggo jenengan mangan. Niku nek jenengan karo nek mandor karo nek juragan ning nek Allah akon ki ora kok Allah golek. Ora butuh Gusti Allah kok ya. Nek Allah akon para menungsa do kon ngibadah niku supaya menungsa niku mengke do bejo niate niku ming mremotok ora golek keuntungan. Ngiguh-ngiguh ketok ora golek keuntungan. Sebabe napa? Sebabe Allah niku zat sing maha paring rezeki, dadi ra butuh rezeki saka wong kok ya kana sing ngekeki kok. Nah nyemrimi wong ngekeki kok isih njaluk. Ya saru ya. Kana iki sing maringi rezeki, tur Gusti Allah ki zat sing maha kuat. Dadi ra butuh bantuane sapa-sapa. Gusti Allah sing independen, sing tetep sak kabehane. Wes niki tujuane mengiguh-ngiguhke mrema ngarah-ngarahke. Kawula sing dititahke, engko nek gelem diarahke bakal dinggonke panggonan sing luwih penak meneh. Wujude swarga kono. Wong akhirat ki ming loro, neraka karo swarga. Niki nek ngantek kleru, wah wis ora iso didandani kok ya. Kleru neraka wis cilaka sak jejumlek. Ning bejane swarga mulya tanpa kangelan sak jejumlek. Nek ana tembung sak jejumlek ki dirasake gek men jenengan yo enting bae. Karo lafaz sak jejumlek ki kok yo ora tertarik. Nek diming-iming bakal mulya penak ning swarga sak jejumlek ki pingino. Wong sak lawase ra nganggo batesan. Ning nek diancam cilaka sak jejumlek ki yo wedi yo. Cilaka sedina ae mangap-mangap kok. Cilaka sedina gampangane dilalae dina niki iki jenengan gaweane akeh terus tekan sore sayah ngono kae lho. Karena dilalae kok gaweane iki akeh ra leren-leren. Akhire sore sayah niku ae dene muni-muni wah nek dina iki jan kesel tenan aku diajar. Karo gawean dipolo. Karo gawean kene sedina ae sambate wis kaya wara. Gek kowe iki mung gawean dudu siksa. Lah nek neraka siksa ce tur ora mung sedina sak jumlek dong ora. Sak jumlek lho ora main-main lho niku iki. Lah Allah mrema ben ora cilaka sak jumlek ning mulya sak jumlah. Kelolanen uripmu nalika durip kene ning alam donya nggo ngibadah. Wis pokoke urip ki karo nggo ngibadah. Mengke ning nggon kadunyan Allah sing maringke, ya penak banget to. Engko diparingi kere ya ngibadah, paringi sugih ya ngibadah. Karena dunya niku nek tembunge garis besar ming werna loro, kere apa sugih. Dadi kere ya tetep ngibadah, sugih ya tetep ngibadah. Ning sayange jenengan iki kere pengen sugih. Ha iki dadi ra sida ngibadah kaya masalahe ngoyak pengen sugih niku lho sing marai ketipu iki. Seka kere kepengin sugih, akhire ngongso. Akhire ngomong. Gek yo ora sadar-sadar, wis tuwik rong sida sugih kok ora leren lho jenengan. Aku
Wis tuwek ra sida sugih kok ya isih sesuk mbok menawa sesuk kapan? Kok saiki wis tuwa lho iki. Kok isih sesuk iki sesuk kapan? Wong cetha nek bar tuwa iki kek ngono kok dadak sesuk. Radong tenan yakin. Nek sing paham wah aku iki saka enom pengen sugih tuane ra sida sugih wis kepinginane diguwang wae sah pengen wae. Wong pengen ra kecekel kok. Wis rasa pengen lah piye? Saiki uripku arep tak nggo golek mulyane akhirat kae. Kok endi lele tekan tuwa kere? Lah tetep ngibadah men supaya mulya akhirat ngibadahe sangu kere. Lah nggih lah wong kere kok ngibadahe sangu kere pripun? Ya nandangi gawean-gawean sing iso dilakoni karo wong kere ngono. Kamangka gawean utawa ngamal sing iso dilakoni nganggo kahanan kere iku banget. Kuwi banget sing langsung ke Allah seneng jamangan. Iki seneng zikir, sing langsung ke Allah seneng ngaji. Niki rak ya sapa-sapa iso ora kudu sugih to. Kerewe tetep iso lho jamangan iki. Kere iki tetep iso ngaji kuwi kok nggih. Ora usah ngenteni sugih wong ketoke cetha ora sugih kok. Dadi saiki wah aku iki kere ning aja ngantek kelangan peluang go mekoleh swarga. Lah terus piye tetep ngibadah kere kae. Lah iki dileleh salah satu penawarane ngaji. Menyang wong ternyata kere iki iso ngaji. Wong kiyaine mau ora ngumumke kok mangke dalu kasuwun tindak rawuh ngaji ning khusus sing sugih-sugih ngono apa ora ya ora. Sing kere-kere ora oleh makan ra ya ora. Berarti ngaji niku kerewe mangkat iso mangkat wong mung paetan menyang. Di motor nggo motor, di pit nggo pit, di sikil nggo sikil. Tekan iki ya mingkur kon tengok. Macet. Macet. Gek tengok tur le macet niku ngrasa enak. Gek engko pacetane sontek samun. Kuwi le tengok golek sing marep ngetan. Maksudnya sing wetan. Maksud iki sing wetan, sing kono wae kudu marep ngetan ya. Masa kono marang ngulon ya ketok wagu. Karo meneh ketok le arep ngentekke pangan. Ngono wae kok angelan. Lah ning wong aku tetep kere jeki lah terus ngopo wong ya oleh ngaji kok. Engko nek ana kotak mubeng rasah nyemplungi. Wong kere kok nyemplungi. Rasah nyemplungi. Nggo praja-praja ya tatake nyerak kono ning mung ora nyemplungi kok ya. Nggo praja. Lho, ora yo penak banget to ngibadah niku. Niate ya nggo nyelengi ngamal men supaya sesuk mekoleh kamulyan. Wong Allah akon iki ora njaluk apa-apa marang awake dhewe. Sama sekali ora njaluk ming murni mremon. Ngibadah. Engko ngibadahe kere meneh ning dalan ngrurui. Nek ning dalan seneng aruh-aruh. Aja kok kaku, aja kok anggah. Kula iki tau krungu omongane wong sing gara-gara ana tangga liwat niku ngrurui ora gelem. Lah wong niku ya langsung muni mengagi rada sugih kowe anggak sombong aruh-aruh ora gelem ngono ki ana ji ya. Lafate mengagi rada sugih. Ngono kuwi jan ana. Dilala iki ana terusan kaya aku krungu. Mbok ya urip ki kaya Mas Kyai Burhan kae ngono kuwi.
Nek kuwi tambahan gawe-gawe. Ternyata perkara sepele wis sok dadi masalah jebule. Sepele iki mung lewat ora ora dadi masalah to niku. Masalah kearifan namanya terus dadi kaya wong ra arif. Masalah anggak dadi kesane iki anggak sombong. Padahal urip niku nganggo kearifan. Lah praktek kearifan niku ya wis gelem ruruan, gelem aruh-aruh. Gelem aruh-aruh. Karo sapa-sapa ngibadah niku. Hadise Kanjeng Nabi ngendika, wong sing aruh-aruh niku luwih luhur mbangane sing diruwi. Nek neng krasa ngono misalkan jenengan rada sugih ngruwi wong kene iki kesane kaya asar to niki. Aku iki sugih sih. Kan ngruwi dadi kaya-kaya iki medhun niku ming kaya. Nah asline jenengan iki luhur banget. Wong paling tidak engko sing mangruruwi sing rada randu iki ngalem kok. Halo kae, wong sugih kuwi nyatane ya gelem aruh-aruh rak dadi luhur. Nek ndek perasaan mosok aku sugih kon ngruruhi kuwi setan sakjane. Asli setan mempengaruhi panjenengan men supaya orang ibadah kayak niku ki ibadah sepele wong mengko aruh-aruh. Ora sah piye-piye ngono kuwi ki ora bakal asal. Senengo iki nek neng dalan ya aruh-aruh. Nek neng warung mbayari. Lho iki meng ketoke ra krungu jenengan ngene iki. Kon bayari meng ketoke ra krungu. Neng warung kowe mengkur nulis. Ya anu, istilahnya nek kula maklum bukan buruk. Kula ndak kerep jajan ning angkringan lor pos Bakulan. Kerep jajan ten lor pos Bakulan. Kayak polisi-polisi pos niku aja jajan dulu to. Ternyata kau kasih nyatet ya ora bayar. Hanya kelas polisi yo nyatet. Udah dicatet ibu, iki nek bakule catet ilang jan bangkrut. Asik ya ora apa lah karena kena gajine ya sebulan sekali kok ya. Angko nek pas gajian tutup ngono pas gajian tutup wajar to ngeten niku iki. Wis hal sing lumrah jumbuh karo situasi kondisinya masing-masing. Lah wau kula bareng ngeterke sekolah iki mriku meneh. Petuk dulur kajor bakul kambil. Ketoke bar setor ning Bantul, wah ngobrol. Salaman. Wis salaman karo kula wis wong tuwa kae. Le nyeluk ya rada sip kae sih. Ket mau Gus, ngono sih wae. Sak wentawis Pak aku ya. Mangan kono arep mulih. Wis pokoke kula bayari mangan apa. Ngono sih lah ya sip to iki lho bakul kambil wing gleleng sih. Bakul kambil ngomong wis pokoke kula bayari mangan apa. Kula ya omong lah, kula isih suwe engko isih tambah ya. Isih tambah sih nek jenengan arep kondur, pokoke kula bayari wae. Aku ya ngono kok nggih. Bape kula sing keri. Iki kok nek aku tambah mah ngitung bakule bingung. Sing iki wis dibayar, sing tambahan kok nek ora kebayar bakule tuna. Mula jenengan dahar napa kula bayari. Wah, lah ngene iki angger ketemu aku mulih sithik bayari. Aku mulih sithik bayari. Pancen kula gawe angger jenengan teko kula keri le mulih. Aku ya ngono. Dadi geger-geger. Omongane kok iso wae. Wes karo kanca karyawane Mas Badri sisan dadi mbayari wong telu etung jedhet-jedhet. Pira, Mbak? 18.000. Wong telu 18.000. Apa ora ringan banget wes.
buayari 18.000 tak kei 20 bakule. Terus ngulungi judul rong rasa judul Mbak Topek. Wah nuwun, walah dadi nyenengke wong papat kula. Wong papat kula maksude. Kula ki mbayangke. Nek kula sedekah bakule 2.000 keloro-loro lho kono. Bakule nggo kula sedekah 2.000 rak ngece banget to. Ngece nek ngeten niku. Ning nek kula ulungi 20, jujul peken ora keloro-loro seneng waduh jan asline ming sedekah 2.000. Hidup itu asik ngeten niku. Ngen-ngen kula ya wis muga-muga dadi celengan ngamal soleh kula sesuk kena tak nggo sangu ndono kena tak unduh aku. Ming mikir ngeten niku ora ndek pikiran piye-piye ming 18.000 kok. Wah iso gawe seneng. Lah polisine si Joko Jetis wong ya saiki tugas nang kono. Pun tinggal wae Gus, mengki kula bayari ngono ya ngono. Wah, pun telat aku. Wis bayar lagi omong. Terus nyekiki kae wong. Joko ni telat kok ya. Wah, wis. Niki yo ming bahasane kula muni wis telat niku gayeng-gayeng upamane anu tetep kula kudu bayar wong arep butuh celengan ngamal sih. Wong Allah niku maha ngrezekeni, Allah ra njaluk apa-apa, apapun kahanane tetep direzekeni mula kelolanen urip dienggo ibadah aja sesak-sesuk. Ora sah wegahan, wong anggere ora wegahan mesti iso kasil ngibadah. Kuncine iki mung ra wegahan, karena ngibadah ki mengke otomatis saranane karo fasilitase loro. Awak karo bondo. Kadang kala engko nganggo awak, nek nganggo awak berarti aja keset, aja wegahan. Kadang kala mengki nganggo bondo, nek nganggo bondo aja cetil ming ngaten niku. Sak karepmu ketoke do ora patok nggatekke. Ayo ndang temandang, ora usah mikir kaprajan, ora usah anggak sombong-sombongan, ora usah mikir kahanane wong liya. Wong liya apik elek wis ora usah dipikir, kok ndak malah juwet-juweti pikiran. Wong arep apik karemu, elek karemu, pokoke aku arep nglurung ibadah kanggo awakku. Iki sing marahi jenengan iki malah dadi juwet-juweti pikiran iki sok nggatekke wong liya, sok mikir wong liya. Apa Bu kuwi? Oh, nggih pun. Kok mak jeglung ngono? Kecemplung blumbang kok. Tenan sing marahi juwet-juweti niku kadang kala kita niku kokeyan ngetke gatekke wong liya terus mikir wong liya. Wis niku jan mengganggu, ganggu pikiran. Kayak ora penting tenan. Ora usah dipikir kono piye ora usah diomongno ben. Kula ki tau kok mikir wong liya mah ming rugi dhewe. Ora oleh apa-apa sing tak pikir ya ora ngerti. Ya rugi to kula, wis mikir sing tak pikir ora ngerti. Gek kula mah mumet dhewe. Kowe tenan kula ki tau mikir Mas Rahyono kuwi lho. Niku lho tau tak pikir piye to Mas Rahyono kae nek nggon bagus, nek nggon gemi, nek nggon sederhana, ra ngrokok, ra jajan. Lah kok ya sprene ra gelem rabi ya. Kula ki mikir ngono ki lah mah rugi wong sprene ya ora ngopo-ngopo. Walah, ngopo aku gak mikir aku ya ngono terusan. Wong sing tak pikir ya ora dong. Tahu kula mikir ngono kuwi. Ya rekane iki sok gaya, sok kelas ngono lho. Lha ya ngopo wong liya kok ya ben rabi ben ora ben. Gemi ben ora ben. Wong nyatane liya-liyane do nyekel handphone iku blas. Liya-liyane do nggo motor panggak ngepit ae. Ora yo duwite pirang miliar lho asline.
mbut gawe ndak dina wutuh. Ora ngrokok, ora jajanan. Yes. Nggon rupa yo bagus jajal. Aku tadi mikir rugi lho iki kan. Apa wis lah tak mikir. Kula bener serkrep kula niku sok enggak aku ki ngopo jendak mikir iki. Wong Jawa ngadoh wong liya kok tak mikir. Mula sakniki ming mikirke lah kula ngibadah we tak ngonsep urip ben men supaya iso ngibadah. Wong liya wis ora tak pikir kono kene ngene sak karepmu. Gek ngibadah sing paling sip, sing paling penak niku sing kula ajeke ya ngaji ngeten iki jan paling sip, paling penak. Sebab kula arep ngajeke sedekah le nyekel ora ajeg. Wah, aku arep ngajeke sedekah, lare nyekel ora ajeg ya iso ana sak orae. Mula nek ana ya tak sedekah, nek ora nek ngaji ngeten iki wis ora nganggo modal apa-apa, tak ajeke. Jenengan duwe paham ya ngajeke. Ning ya ngaji iki siap kesemes, siap kesindir. Wong keterangan-keterangan iki isine mengkur nggereti mancing karo ngitiki. Keterangan hadis Quran ora ngitiki. Ngitiki wong sing keset men sreger, ngitiki wong sing wegah ngaji men gelem ngaji, ngitiki wong sing cetil men lomo ngono to? Lah niku iki isine ngitiki dadi nek gegitet iki aja mangkel. Wela ana sing ngaji ngeten iki nek gegitet ora omong langsung nyot sungkut muleh kok. Iki gek piye iki lho lagi lekase muleh. Mutung. Ana lho sing ngeten niku. Buat ngaji iki ngrasa gegitet langsung ngadeg nyat sengkut mulih kae. Iki gek kepiye? Kamangka Kanjeng Nabi ngendika, wong sing nalika dikai perkara hak, wong sing nalika dikai kebenaran, sing kebenaran iku jedule saka Quran apa saka hadis gelem nampa. Niku sing calone oleh antrian ngarep menuju nenggon iyup-iyupe Allah Ta'ala. Lah jenengan pengen oleh iyup-iyupe Allah gegitek titik wae mulih. Karepe iki kon kepiye jajal nek ditari. Lah kok mulih lah oleh ngaji ngene lah karepmu kon piye? Jal nek ora ngono kuwi karepmu kon piye kok ya. Iki ana sing gegitik langsung mulih ana. Ning anu kok ketoke wong wedok kok kae. Wong wedok kae udu wong lanang. Wong lanange panggah atine iki ati segara. Nek wong lanang-lanang niku atine ati segara. Ati segara ning banyune butek kae lho. Tuh kan. Makane tenan nek do paham Pak. Lah yo angger ngaji kok milih-milih sing kira-kira alus. Karepe atine dheke ora gegitek, atine dheke ora keslentik, atine dheke ora kesindir, atine dheke ora kesemes lah ngaji apa ya. Akhirnya yo mengkor nyanyi kok konser selawat. Ora gegitek. Loh. Ngalama ing atase barang. Ngalama ing atase barang fusirat kang ditafsirke utawa kang ditafsiri bihi kelawan ma apa al ngibadatu ngibadah fi hadhil mawadhi ing dalem ikilah pira-pira panggonan. Fahuwa mongko utawi ma sing ditafsiri dadi ibadah iku mutalabun. Iku mutalabun. Utawa mutalibun ya kena mutalabun ya kena wong sing padha golek.
biin utawa mutalabun wong sing padha mutalab digoleki biin faki auqatihi kelawan nginfakake kelawan menehake pira-pira wektune dheweke fiha ing dalem ngibadah. Lah sing dimaksud Allah ilaliyak budun kejaba supaya ngibadah ning ingsun Allah niku tafsire netepi barang sing kanthi barang niku wau iso kewujud ngibadah. Sing kanthi barang niku wau iso kewujud ngibadah. Nek ing dalem iki panggonan sing dituntut niku maksude sing dituntut barang niku iso dadi ngibadah wujude ngecakne wektu-wektune dheweke diarahke dienggo ngibadah. Dadi jenengan di modal wektu ya aja mengkon dienggo anggur-angguran. Aja mengkon dienggo hura-hura, aja mung dienggo penak-penakan. Tapi infakno pira-pira wektumu dienggo ngibadah. Kepenuk banget iki mung gawa wektu kok. Ya kuncine mung rawegan karo ra memeng. Wong ibadah iki ora kok mung sak wujud, rong wujud, apa-apa. Karo karek lengre kok apa-apa iso dadi ibadah. Kaya bapak-bapak niku nek sing sok didik ngalon apa esuk tekan sore dadi ibadah. Wis rampung didik mulai mampir sawah ngarit. Ngibadah meneh wong goleke pakan wedhuse, goleke pakan sapine. Yo niku jenenge welas karo ingon-ingone. Ngibadah tok niku ora kok ana eleke blas ra ana. Mengke mulih wis suruh. Tekan omah wis suruh. Layah-layah sayah kae, leren, sayah leren rasa dipaksa, wong ya wis tuwa. Kok nek dipaksa ming gering, rasa gaya. Tuwa iki nek dipaksa kon temandang, engko ming gampang gering ya leren. Dilalae nalika leren krungu siaran. Mengke bakdo ngisa kasuwun tindak kumpulan, ternyata tahlilan. Menyang tahlilan ngibadah meneh. Mulai tahlilan dinteni to sing wedok. Kon ngeroki. Terus mikire ra cethok. Es tuwa yan ngopo ya Tuwa iki mikir mumet titik kok gombal tak omongi rasane kok reka. Maksude dinteni ro sing wedok iki kon ngeroki. Sing wedok masuk angin ora iso turu ning awak ting klenyer jebul ming ngenteni jenengan. Kurang turu Bu. Tak enteni ya Pak. Lah ngopo? Halus kae. Awakku ting klenyer mbok tulung kerok ana. Tanek ngopo? Bahasane terus tuas, ora ana tuas-tuasan. Tuwa iki ora ana tuas-tuasan. Oh ya yes, kene tak keroki kene wis. Wah niku ibadah ampuh. Tenan ngeroki sing wedok dalam keadaan sing wedok lara iki ibadah ampuh. Iki ya rungokke Bu, dalam keadaan sing wedok lara. Dadi rasah ngaku-ngaku. Angko ora lara we ngaku lara. Kesel banget Pak awakku saya tulung pijetono. Ame ngarep ngakali sing lanang neraka kuwi. Padha karo ngapusi kok. Lah yo tenan ora ngapusi. Lah nek tenan ra apa-apa. Jebul sing lanang ngomong, "Waduh aku nek kon ngeroki ya saya." Wis ngene tak obati rasah kerokan ning mari, engko nek kowe percaya mari. Lah lehmu ngobati piye, Pak? Ya wis pokoke waton manut.
Manut ora? Manut ning sing penting mari. Mari wis ning aku ora ngeroki kowe. Heeh. Ora keroki ora apa-apa. Ning mari lho Pak, mari. Lah carane piye Pak? Nyoh tak kei 100. Wah, iya. Langsung piar ngono kuwi kok ya. Weh, jajal. Saiki jajal ngene, Pak. Jenengan titik 100, sing wedok kon ngeroki, langsung ditari. Tak keroki pemilih di 100. Lah. Emang dirasa tak keroki, Pak. Aku 100 wae. Mari ra nek glegeken ra bakal. Iya pancen asline jenengan iki wing pinter ling ibadah niku nggunakake sak kabehane kesempatan, nggunakake sak kabehane wektu nggo ngibadah. Ibadah ki kok ngono kuwi. Ora kok terus ayo saiki do mujadah ngopo? Maca sholawat Jibril 7.000. Wah. Aduh, mah kesel kok ya. Kepyo pisan kepyo ping pindhone mesti owah niat iki kok. Angger muni targetan ngeten niku mesti geseh niate ra nek niat golek ridane Allah. Mesti mambu-mambu niat donya iki kok. Nek cara ditakoni lah ngopo kok ndadak ping 7.000 mesti ana jawaban ben kowe engko ngene, ben iki ngene iki wis repot. Mula wong ibadah sing ndak dina mlaku niku wae mulih tahlilan kon keroki. Wis goleren Bu. Iki tak godhoke wedang sing panis kae gek engko ngombe wedang teh klenyet panis bar kuwi turu ben mari pokoke turu. Kemulan sing rapet ben iso metu kringete. Kemulan sing rapet. Wis turu kono. Lah kowe arep ngopo, Pak? Ayo aku tak ndelok TV. Aku tak ndelok TV kok nek awor ndak kowe ora sida leren. Jadi wong lanang pengertian ki ngono kuwi. Ngibadah tok. Tangi turu yo wektu niku aja ngantek geguang dengan cuma-cuma. Wa Bali iki wa ikbali lan gelem nampa utawa gelem madhep bizahiri kelawan nganggo zahir wal batini lan nganggo batin ngalaiha ing atase ngibadah lan lahir batine diadepke dienggo ngibadah lahir batin penak lho jane. Tuntunane iki jan penak banget. Ngibadah ki dudu barang langka, dudu barang angel, dudu barang abot, mung karek ngelola wektu karo ngelola awak lahir batin dienggo ngibadah. Sip banget iki jenengan. Makane kaya nyambel barang kae iki wis rasa kok omong. Nyambel ya sambelke wong sing lanang ngomong sambelno bawang bu siap. Ya sambelke tenan. Oh ya jenengan muni siap ning pikirane elek. Kok nyambelke bawang itu pethuke lombok kok ben. Tak opane lomboke. Uga nek mangan men mangap-mangap. Ngrepoti. Wes akhire mung rupa sambel wae. Rupa sambel. Iku lho angger ngaji karo Pak Gus ning kono sare niku wis panggah pacitane sik puli. Gendara halus kae. Kancane biasane tempe bacem. Wis mari mati kancane tempe bacem nek puli niku ning gandeng kula mriko khusus kula sambelke bawang. Kancane rak doyan pedes. Kok kula mesti sambelke bawang. Wah wis pokoke juan mak sekali mangan mangap-mangap ra ilang-ilang kae. Wih pedes tenan. Jan pedes tenan. Ampuan. Lah liyane rawani kaya mangan niku pedes tenan sih. Ning pancen kalih dulur menika khusus nggo kula iki mesti disambel.
Seneng kula nggih. Bojo kula bengi melu terus sambel ya nyok aku ngono kuwi wis dulet pisan megah-megah. Anak iki pedes tenan. Anak iki pedes tenan. Tambani kopi ra mari, tambani. Tak guyu. Nah, aku kudu mangan ben lah ngomong cetha ya. Lah muni sambel iki marai cetha. Aku kudu mangan. Rupane sambel bawang enak tenan aku. Makane zahir batin diadepke nggo ibadah wal iqbali bidzahiri wal batini ngalaiha ing atase ngibadah. Lahir batin nggo ibadah iki lahir batin. Mula nek nyambelke iki lahir batin ngibadah, ora lahire temandang batine gemremeng. Ngulek kok, le ngulek kowe obahe tangan ra mutu. Kayak lambene mecucu. Saya tuwa ora gawe penak mah ngrepoti. Lho ngono kuwi lah. Tuwa dadak nganggo sambel barang mbok wis. Anane uyah ki uyah wae. Lah iki jenenge mateni wong lanang. Seneng ngono iki sambel ki buyar. Sing nang pikiran iki lho, celengan ngamal. Iki lho jenenge ibadah. Bahkan nek duja kok ora kon ngopo-ngopo kae iki nyanak obu. Nyanak. Pak mbok ya ora ngono kuwi. Lah ngopo mbok ya akon aku kon ngopo to ngopo gek aku iki men tambah celengan ngamale ora ming dinengke wae ngene iki. Arep ngombe wae aku wis angel. Diterangke ngene lho ya. Walah, sorry wegah. Oh. Kemalah nemune wegah. Tawa, mbok kowe iki akon aku kon ngopo to Pak? Gek aku iki duwe sangu ora ming ngene iki kok ya. Ning yo ora ono ning wong wedok kok ngene iki ra ono. Nek muni aku ki aja ming tok ujur akon ngopo-ngopo iki engko ndak ra tambah ngamalku mbok ya kowe iki akon aku kon ngopo to ngopo lah kon ngopo bola wong ya ora ana gawean ngopo-ngopo ya ora ketan ngidak-idak apa piye gek tak idak-idak sing lanang salah penapa nek ngono sisan wae patenono aku lho muni ora maksud iki ngidak-idak nek saya lho ora saya kok kon ngidak-idak. Ya tenan do ora pati paham sih. Mula keset ki ra dadi ibadah, sregep ki mesti dadi ibadah karena ra wegahan niku wae. Karek temandang panjenengan ki lahir batin. Lahire temandang batine ikhlas. Ikhlas golek ridane Allah lho. Aku ki lahire temandang, batine tak nggo golek ridane Allah, nggo nyalangi ngamal ben sesuk mulya ning akhirate. Kula sok mbayangke Ji. Walah iki engko ki nek mendadak jenggunak-jenggunuk Israel teka, mula kudu termotivasi program wektu kesempatan nggo ngamal. Aja wegahan, ae nggo ngamal. Apik waton piye-piye digawe apik. Aja gampang mangkel, aja mutungan, aja cilik aten. Aja gampang mangkel, aja mutungan, aja cilik aten. Nek gampang mangkel ora sida ibadah. Tenan nek gampang mangkel ora sida ibadah. Misalkan sing lanang niku gampangane bar madang. Bar madang ming lunga klepat. Piring, sendok ora dilih ya ming ning bangku kono. Ora sah mangkelan. Oh, angel meneh.
Pokoke wis tak singkirne men dadi celengan ngamalku ngono wae ora kok oh alah. Wis. Wong kok isane ming ngemplok tok. Biasane. Lho tenan aku itu. Oh alah wong kok isane ming ngemplok tok. Ngelih kowe ra kuat cengele lho. Mbah bahasane wong nesu ki ya waton sih, ngelih kok nggo cengel ki ya gek kepiye ya. Ngelih kok ya ora kuat malah. Iki gek wong apa lho. Bojo cemeng diarani wong apa. Wong kuwi iki saka Allah sing ngreka ki sakjane Allah. Bojo madang ora ngelih hajang, maksudnya ora ngelih piring karo sendoke ngetiti langsung lunga. Kuwi memang direka karo Allah nawake ngibadah nggo jenengan, Bu. Asline ditawani ngibate kon ngelih niku sekalian kon ngesahi. Wis rasahku kan ngomong jikuk piringe jikuk sendoke sahi salah ya abote sepira to. Lah ya nek isih urip terus jenenge isih urip cek mati terakhir ngono kuwi bendina cek lah yo bendina. Pemeng pisan. Lah yo kuwi iki bendina. Wong mangan yo bendina cek. Dadi peneran nek bendina. Wis rasah golek ngamal liyane wae pokoke ngamale jenengan iki panggah ngelih piring sendok sekalian ngesahi ngono wae. Wah, ketok ya ora do setuju. Lah nek ora ngono ki jajal arek ibadah apa? Salat wengi ya ming do ratangi. Lah ya ming ratangi to. Maca Quran wong ya ora iso. Arep ngibadah apa? Sedekah wong rai-rai cetil iki ketok. Yang ngibadah apa? Sedekah cetil maca Quran ra iso, tangi wengi ra kuat. Ha iki pilihane kok asah-asahan tangi pol kok malah. Ning sing lanang wis rada diutek ratek apik iki. Iki ndek gerengan ben, kok tak jajale ra tak leh. Ngono sing. Lah wong iki minggal katon citra gleleng. Terus mahrem jajal mangan ra dile, kabruk tenan. Jajal ora dikabruk. Jajal ya kabruk tenan. Mano. Wong urung praktek kowe genah sing nerangke wis dikabruk kene. Kene wis dikabruk mano lah piye. Ya mula jan ibadah iki ternyata angel padahal perkarane gampang. Abot padahal perkarane enteng ngono to iki. Enteng ning dadi abot. Gampang ning dadi angel. Lha sakarepmu nek arep praktek, wong nyatane kon maca Quran ra iso maca Quran. Iki kon sedekah ra ndidit karo cetil. Kon tangi wengi salat, saya ora kuat wong abot. Arep apa meneh? Kon poso, wong cetha awake lemu mesti badokan. Ora kuat. Lah iki dikai ibadah sing santai-santai saja kok ndadak. Jajal jenengan iki ngajeke bar magrib tekan isya maca sak juz ngono ra kepyo. Kuwi wae mbuh dadi mbuh ora karena nek Quran iki salah dosa. Nek salah dosa kaya nek niate golek ganjaran, nek niate sinau kudu ngadepi guru. Nek salah men ana sing benerke aja kok ora ana guru, aku niate ming sinau ora iso. Sinau ki mesti di hadapan guru sehingga engko nek kleru dibenerke iki jenenge sinau. Nek niate golek ganjaran kok salah dosa. Ha mending penak ngesahi karo ngelih hajang. Ora ana wewaler apa-apa, pipite piringe pecah wis rampung. Ora dosa kaya piring-piringe jenengan dhewe kok. Dangtan iki karek praktek ibu-ibu, bapak-bapak, ayo zahir batin diadepke nggo ibadah,
Terus waktu-waktu siliyane Allah Taala niku dicakne dienggo ngibadah. Niki muga-muga dituntun karo Allah, ditulungi kalian Allah saged nyalengi ngamal saleh sing pirang-pirang mulya akhirate kelawan mulya sing sak suwe-suwene istilahnya kekal abadi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbuna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, paringono kita sedaya nugraha sehat waras lahir batinipun ya Allah. Tebih saking penyakit ingkang angel tambanipun. Paringono saya jembar gangsar kathah barokah rezekinipun. Paringono ayem tentrem keluarganipun, soleh solihah anak-anak putu-putunipun. Paringono dipun cekapi hajat-hajatipun, dipun gampilaken sedaya perkawis lan urusanipun, dipun ijabahi panyuwunan lan pandonganipun, dipun slametaken saking fitnah balak wabah musibah, paringi derajat pungkasan husnul khotimah, paringi pitulungan saged istiqomah. Istiqomah anggen kita sami ngaji lan ngibadah tinuntun ati ingkang ikhlas murih ridho panjenengan. Rabbana afrigh ngalaina sabra wa tawaffana muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.